wayang kulit Ki Sunarto Guno Prayitno. Ilahing Mastahuna Sekaring Bawana Langgeng kekasih ulun Gerontasena jeneng kita diprawasa disirnake satemah wus tumekaning Antaka nanging nadyan jeneng kita tumekaning patine Antasena durung pinuju keparinging Hyang Widiwasa. Ulun bakal anyidikara nggih Antasena anjwa kaget ulun kang mrepeki nggih. Pas padake Antasena tumekaning pati ulun anyidikara satemah ulun bisa ngentaske Antasena saka dasaring samudra. Nggih Antasena jeneng kita minangka dadi kekasih ulun bakal maluyakake ulun sing bakal nguripake Antasena tirta panjuta nirmala tangiya nggih Antasena. Dewaya nuntun aprangsaya kang samya sarasaran lho kok kaki padha menang. Iya nggih Antasena ulun ingkang prapta. Lah aku iki ana ngendi kaki menang kawruhanana katemben jeneng kita wis katriwandan mapan ana dasaring samudra wis tumekaning pati. Aku wis mati kaki menang sak temene wis tumekaning pati. Lho kok bisa wong mati kok bisa urip? Coba wong mati kok bisa urip? Mongko lumrahe barang mati sing urip kuwi yen isih nom aja meneh kok ditambani kesenggol iso dadi urip, dilumpati dadi urip, weruh wae iso dadi urip kaki menang. Aja celemongan Antasena. Lho nyatane ngono. Lah iki aku mau wis mati, lah isane urip dikapakke. Mongko disenggol ora. Dimek wae ora kok iso urip. Ulun ingkang nguripake, ulun ingkang maluyakake, ulun ingkang usadani. Oh lah kaki menang to. Jan-jane aku mau kenang apa kaki menang jeneng kita diprawasa dening titah kuwi mengko ketemu mburi ingkang utama. Apa sebabe Antasena kok ninggalke kasatriyan Randu Gumbala, satriya kok ninggalke tanggung jawabe. Aja kleru panarkane kaki padha menang. Nggonku ninggalke kasatriyan kuwi ora kok lirwa karo kewajiban. Ninggalke tanggung jawabku kuwi ora kaki menang ning aku sowan ning Ndarawati matur karo Siwa Kresna nyara widekke sejatine uripku kuwi kaya ngapa, uripku kuwi kepiye. Lah sing dikarepke Antasena iki urip sing kaya ngapa? Saben-saben dewa maringake kanugrahan lan kabegjan sing nyandang kok dulur-dulurku kabeh. Rama Kyai Werkudara entuk kanugrahan. Iya. Paman Janaka dadi kandhanging wahyu, adhiku Abimanyu dadi kandhanging wahyu, Kakang Gatotkaca ya nampa kabegjan, Wahyu Topeng Waja, Wahyu Senopati. Sing nampa ya Kakang Gatotkaca, Wahyu kasatriyan ya Kakang Gatotkaca.
Babar pisan Kaki Wenang, aku kok durung nate ngrasake medhik kamulyan peparinging dewa. Sing ora bener kuwi Antasena apa dewane sing ora adil? Ngajwal disangayu palungguhan ulun. Aja hajual-hajual. Kuwi sebutan apa kok hajual-hajual? Iki sesebutane dewa. Antasena, piye Kaki Wenang? Sak temene wis kinudrat ing jagat. Antasena selawasi urip ora bakal kasandangan kanugrahan kang wujud wahyu utawa kabegjan apa wae. Lho yen ngono dewane ku ora adil. Padha-padha umating Gusti. Aku ku ya turase Bapak Werkudara, Kakang Gadut ku ya turase Bapak Werkudara. Dimas Abimanyu ku isih trah Pandhawa. Aku ya turun Pandhawa. Anak turune Pandhawa. Kadangku dulurku do entuk wahyu, entuk kanugrahan. Aku kok ora. Yen ngono dewane sing ora adil. Ngene nggih Antasena. Sejatine kodrating Antasena nggone urip tumitah ana jagat gumelar iku mung kinarya laku sing utama. Uriping Antasena jroning kodrat iku didharmake kanggo bebrayan agung. Malah kepara Antasena ngiwake butuhing pribadi ning nengenke butuhing bebrayan agung. Saben-saben ana gegering jagat, saben-saben ana pepeteng ing Madyapada sing bisa madhangake ya mung kejaba Antasena. Nadyan jeneng kita kesandangan watak ndugal kewarisan siji Antasena, loro wisanggene iku dadi kekasih ulun nggih Antasena. Aja cilik ati. Aduh Kaki Wenang. Nadyan dugal kuwarisan, nadyan nakal ning ora kuwalat. Kang mangkono Antasena lan wisanggene iku dadi kekasih ulun. Lho kok ngono perkarane apa Kaki Wenang kok aku dadi kekasih Kaki Bathara Wenang lan ora kesandangan kabegjan, ora nampa kanugrahan wujud apa wae. Uripe Antasena besok bakal didharmake kanggo pepundhenmu para Pandhawa. Kanggo rabuke para Pandhawa nggone bakal nyayahi Perang Bratayuda Jaya Binangun. Aduh Kaki Wenang. Araning besok jeneng kita boya menangi Bratayuda. Jeneng kita lan wisanggeni boya menangi Bratayuda, mula bakal ulun umbar kamurkane Antasena. Nadyan dugal nanging kuwarisan, nadyan nakal ning ora bakal kuwalat kelawan sapa wae. Aja meneh titah dewa kabeh ora ana sing bakal malati tumrap jeneng kita Antasena. Iya, yen pancen wis cetha ngendikane Kaki Wenang, aku wis kinudrat ora bakal menangi Bratayuda Jaya Binangun ning uripku malah tak dharmake kanggo labo-labet tumrap pepundhenku para Pandhawa. Aku rila lahir batin Kaki Wenang. Nadyan Antasena bocah isih enom parandene dadi panjer-punjering para Pandhawa. Sing ganjil supaya dadi jangkep, sing peteng beraten supaya mbabar pepadang sarate. Antasena bali ning kasatriyan. Ya, matur nuwun njaluk pamit aku Kaki Wenang.
Antarja ora urip aning jagat pegat sedeng katon maltuk-maltuke mboten nginten paduka Kanjeng Hyang Sang Hyang Baruna putuku Antarjaya wonten dawuh menapa mrebeki ingkang wayah pilih kowe milih Pandhawa unggul jurite apa milih asor yudane kula milih unggul juritipun Eyang Baruna yen kepengin Pandhawa menang syarate kudu nganggo tumbal nganggo bebanten bebantenipun menapa patine Antarja lho kok ngaten ngendikanipun Kanjeng Hyang Baruna ora sakokan gunem sing tanpa guna yen kowe kepengin labu-labet tumrap mundhenku para Pandhawa tak jaluk patimu Antarja wonten dawuh ana bab sing nyala wadi banget perkawisipun pukulun Sang Hyang Baruna kok tegel karo putune dhewe Gatotkaca Antarja kok disirnake senjata cakra dipun tamake kemawon Mangkang rasa sumbar lindu bumi goncing kumelu dukuntur ketuk anakku ngger wadya setan kajiman kabeh wae dobrak-abrik negara Ngamarta sing iso urip kabeh dipanteni aja mung Antasena kalabu Pandhawa 5 bocah Malasukerta pateni ngger amu ayo wah ye wah dhuwur dadi pati aku Werkudara Raja Sabrang Prabu Durgama Yaksa jaluk patine para Pandhawa bocah Malasukerta kudu mati wah idak-idak pudar wah hei wah canda wah Wolo! Bos! Wah! Hei! Wo! Bos! Wo! Mati! Wah! Wo! Bos! Wah! Wo! Joloke. Wah.
maju apa aku surayeng jagat kowe Werkudara kabare dalamaan musikil bobote kaya roda slender tak jaluk patine Pandhawa wah ucale tungkak mudar nek dikendhangi Ndara Werkudara mboten ten rampunge kandel dan Angger Duryudana Bapa Durna kados Kunti damar mancung cinupet sakmenika wurung sakmenika gagal cabar gagar wigar tanpa karya sanes dinten pados wanci ingkang prayogi ing samangkipun bapa kula sagam budidaya mbaya ngangger Kresna koalisi kalih Kurawa manunggal kalih Angger Duryudana dadi wanci kelengar menika sampun wanci bledhak ing surya sampun ketingal srengenginipun lha dereng oh dereng oh nggih yen dereng monggo dipun lajengaken melih mawon nggih ya tobat Ndara kula, Ndara Janaka, Ndara Werkudara, Ndara Kresna. Yen sampean mungsuh menungsa lumrah niku iso unggul jurite. Ning nek mungsuh siji niki ratune kajiman, ratune setan, ratune tuyul klendhing mungil sampean mboten badhe kuwawi nandhingi ratune setan. Kejaba niki lurah mriki. Nggih lurah Karang Gedempel, nggih danyange wong tanah Jawa. Kula aturi mundur, Gus. Oh. Jenenge wis jangkep ana tluture ana senenge ana sedhihe. Tobat Kyai. Aku njaluk tulung diluwari Kyai, aku njaluk diluwari, njaluk diuculi. Aku njaluk diuculi Kyai. Ora usah diuculi, mengko yen wis rampung ucul dhewe. Mbok saiki wae diuculi. Yen ucul mengko mundhak ora kepenak Kyai diuculi. Aja isih penak kok. Aja ngono Kyai. Aku digampake kok dadi lemes kabeh kaya ngene Kyai, kok dadi lemes. Aku iki mung batin dayane Caraka balik. Hurupe wong tanah Jawa jebul isih gedhe paedahe. Isih gedhe paedahe, gedhe pigunane ora mung kanggo nyingkirke bala setan. Anak minggat bojo purik metu ning njaba aja kadangan wit-witan marep ngitan dimatek dijaluk kekuatan dayane Caraka balik
Ngata Bagamaya Nyajadapa Lawasatadha Karacanaha sing adoh dadi cedhak sing purik isa bali sing maning wis ora seneng dadi seneng meneh ngerti iya Kiai yen ngono gedhe dayane ya Kiai gedhe dayane ora mung gedhe ning uga ampuh gedhe tur atos nadyan ampuh gedhe nek ora atos kuwi tanpa guna tanpa daya mula dayane gedhe kekuatane gedhe dayane atos saiki kae bala setan sing kirna saka kene aja ganggu desa kene sak kiwa tengene yen isa ana sing kecret manggon mapan ganggu gawe wong desa kene sak kiwa tengene aja takon dosa janji lurah kene isih meger-meger danyangi wong tanah Jawa ya aku iki aku ora trimo mergo aku wis tirakat tapa brata ning pucuk Gunung Tidar ngerti kowe jaman semono aku mudhun saka kayangan ketemu karo Sang Syekh Subakir bakal numbali bumi tanah Jawa yen ora ana Semar Badrana tobat ora disingkirke ora rampung iki mengko Antasena babar pisan tata lair agal growal-growal Antasena kinudrat nungkak krama ndugal nanging kewarisan ning nyatane dadi picataning jalma Antasena dadi kekasihing pukulun Bathara Wenang lah ngandel ora Pak aku seneng sinden ora kelakon ning aku diseneng karo kaki Bathara Wenang ora apa-apa najan kaki Wenang kae kuru nganggo jarik kuwi congklang ora apa-apa ning kaki Wenang le joget kuwi apik tur aku ya seneng. Wah, bocah gemblung. Ora apa-apa nang gemblung bapak stres. Werkudara sumurupa. Uripe Antasena kinudrat minangka dadi rabu ing para Pandhawa. Sing labuh-laben Antasena nanging besok sing medhek kamulyane kadangku para Pandhawa. Wah, aja kaget. Iya. Sejatine aku arep kaget. Ora usah Pak ya meneh. Tak-tok wae. Mula kang saka iku wajib disyukuri kowe duweni anak taruna bisa ngungkuli bapa. Ya ki Antasena. Nanging kok aja kaget. Besok yen to sadurunge Bratayuda Jaya binangun kok nganti anakmu Antasena dikersake dening para Jawata luhung Werkudara kowe aja awel, kowe aja eman mergo iku wis tekan titi wancine. Wah, ya mung kaya ngono wae. Yo. Arep kaget. Ora usah wayane kok kaget wae. Hayo, Dimas Werkudara. Wah, opo? Tak dereke barengan munjukke rasa syukur kersane Gusti Kang Hakarya Loka. Purnaning lakon bengiki Antasena. Krida Brata. Krida kuwi obah, polah Brata kuwi laku ning Antasena kanggo kamulyaning. Lah iki kok iki sing tak arep-arep yo iki
sira babar pisan anakku lanang lairi bocah gemblung lagi tekan ndata lah kok malah iso ngluhurke asmane wong tuwa. Lah sapa Pak? Anake sapa? Kowe pancen bocah pinter. Sekolahe. SD aku Pak. SD kok umuk ora apa 6 taun e. Bandhe arep 3 taun. Ayo tak dereki. Nuwun marang panguwasaning Gusti Kang Hakarya Luka. Iya. Muga-muga purnaning Gati Werkudara slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Sapurnaning lakon iki manggya bagya mulya, guyub rukun manunggal tetunggal tata titi tentrem. Temah dadi papan ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Iya. Slamet donya, slamet akhirate. Durga mendak kala sirna manggya hayu-hayu rahayu niskala.